Bane. Niki lapo yo enae. Awak gitu pada enak. Ini kuota akeh. Sih. Iki geno, kok muter-muter ae. Iki piye kok malah muter-muter ae? Apa susah yo? Apa kok nduk bojoku ah? Ndi wong yo? Wah. Pa. Apa lah mama sayang? Papa ngasih Pak Pung kilo. Aduh, ora barbar. Arek yo ora. Cepetan ndang. Iki lalate sapure kok HP ku kok. Ah. Mama. Ono atus sampean gege. Ono apa lah mama? Iki lho, kotaku entak, ora mbok tumbasno. Nggih Mas, sabar go. Kowe nak ngamuk terus mah ayu milang manismu. Wis tak salin sik engko tak tumbasno botol. Nggih mama. Cepet apa? Suwine. Nggih Mak. Kok ora sabaran deh, Bu. Iya, kotamu kelungker ngene kok. Apa? Bu ah. Kelungker sapa? Yo karo biasa. IP ku sing ragudal yo. Apa yang mau? Kok lo? Malah kurang ajar. Buki ayo. Ayo. Loh. Wani kowe karo IP? Loh, malah kurang ajar. Ora pe. Ngapurane ngono kok guyon ape. Dek ya pe, guyon ngono ku. Guyon pe guyon. Loh, mau kae. Malah kurang ajar. Ora pe ampun, aman guyon ape tak jak tuku otak kowe. Guyon. Aku lah yang guyon yo mau. Iya. Ayo. Sing HP. Aku tukang bener ya. Bener pe. Iya wes nang ngojek. Oke. Ayo. Iku IP ku sing ragadek. Ora. Ayo. Iki lho. Cok iki iki sing jenenge counter Oscar yo Sing ayo. Wes sunat. Mbak Yuko malah. Kene kafe ya bener maben lho. Dengke ya. Ayo. Kakek tak golek bojo loro. Lho. Kita sih kene iki. Gak tuku otak. Bojoku ben delok. Bisel-biselan. Bisel-biselan. Ini kan juga. Loh, mana ayo. Oh, let me up with a bright smile on now. Put me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, I see. Bebas. Apa nyampe kuwi wae. Ya sadar kok apa ya? Mustara ora apa. Iki mustara. Cok bro. Pe. Bisa konduk tak? Pusing. Wes keluar. Ya kan sing lagi viral iki. Upload lah, Bos. Tapi tak anak. Iya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sumpah nih gede ya. Aku dede. Kandhane kok. Gede. Anu ku lho. Gue iko senek etan yo. Anu seni seno. Dia gue aja. Iya gue aja. Ora ada bojo. Be. Pedagang nang itu kono. Aku memang dipeseni bojoku. Ya, Mbak. Iku mang kon tuku video. Dikon tuku video bojo Mas. Ngene lho Mas, iku tuku kuotase lagi mengko iso dienggo video. Mungkin maksudnya ngono. Video ada lagi video. Ngono. Ya ngono Mas, iki gak iso ndelok video nek gak ana kuotane. Lah iki Mas nek ben buke iki ya lagi iso mbok ndelok video. Ngono, Mbak. Heeh. Yo. Terus, Mbak. Nak ngono carane mengko bojoku tak kone buka dhewe. Ya wis, matur nuwun ya. Iya. Apa ya, Be? Siap siap. Ini Mbak sorry ya. Ini duit ora. Duit ora lho. Iya. Iki, Mbak. Misi lho. Iki duitnya kurang ah, tak ndelok bakwan tok iki. Regane 50.000 Mas. Nak ngono dak. Duitku kurang beru iki, 40 itu 500. Ya wis ngene, Mbak. Aku di jaminan. Ikan iki lah we. Hah, iki lho. Iki lho, kowe tak tinggal. Lapo kok aku? Kalau kowe tak dol 50.000 ndak apa-apa. Mbak. Iki 2000 makane udah tambah. Gue cukup. Tapi aku tuh duit saweran. Tenang. Kok ndak Kira, Mbak, Sama. sekat. Oh, Mbak. Sing 200 ku mandi yo. Iki. Iku bagian wong terus. Dulu. Wah, yo aman kowe. Iki kata kadang lah kowe iki. Tak pae aku kabeh. Dulu musik. Ya wis go ya. Ini dia. Tapi menengah lho. Yo. Siap. Senang. Apa Mbak ya? Sampai Nak gue dulu. kesulan. Oke. Ya Mas, selamat pikir-pikirkan ya. Heeh, Mbak. Yo. Hah?